Yuk, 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 yuk. Ayo. Baroke. Os. Os. Sabar. Iya. Arum arum burat wengi lir pancaran sari. Arum arum burat wengi lir pancaran sari.
iki seni warak putri ingkang asma Nyai Bendalegi esame merati busana edimeni sanyata teteke sang narapati
Andes, Komet Andes. Des, untune piye untune? Piye? Atel Ayo men, aku kok gue komis kok malah itu, wah, hidungnya kok keri tau gitu. Apa nih? Ya gue kumis, gue kumis jal, isora. Tunjukkan. Ini toh, palang luntas. Boten kula. Boten. Salam semet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya met. Alhamdulillah. Awak dhewe wis dadi kok ngene iki. Nggih. Iki kelakuane sapa? Bose Majibung dhewe. Malah kok dadi kon gatel-gatel kancane. Irunge berarti disogoki kumis. Ya ora apa-apa. Yang penting dhewe tanggung jawab. Wis lunas. Wis nas. Ledadan 2 jam. Lah iya joget 5 menit. Ana bolo dhewe. Bocah-bocah senimane ge. Heeh. Kayak tukang warak bodo. Heeh. Ayo tukang jaranan podo. Tepuk tangan dulu. Guyub rukun gembari palo jinawi tekan kene. Betul. Iki acarane apa kudu ngerti. Acarane nipun ulang tahun. Ulang tahun. Nggih. Koncoku malah jadi setan rene. Sapa? Kae Iqbal kae tukang suling kok malah jadi vampir apa? Tapi ora nyatek, Des. Anggel tepleki 200.000 plek nang bathuk. Langsung tilulit. Ayo. Heeh, didongakno Mas Andes. Iya. Heeh. Ulang tahunnya siapa? Berlian Elnaura El alang teman. Evelyn. Evelyn. Basa tangkeme wong Jawa disen Inggris ra iso. Iya. Padahal kowe kepadal untul ayo luwih jelas to. Kepadal tambah prongos. Didongakno. Heeh, muga-muga tambah rezekine sehat selalu. Heeh, dadi anak sing saleh salehah. Berarti ale wong tuwa. Nggih. Ulang tahun kepiro to kae? Ke 7 tahun. Hah? Lorong kayak gurjruni etoke diwaca delok. Oh, loro. Aku ora weruh buntute kok. Iya. 2 tahun. Nggih, napa? Lek Bung tambahi 100 ki lho. Lah kok iso? Sumpah. Aku berarti tombone gatel Duit 100. Doles kayak gini. 100. Alhamdulillah awak dhewe ana bintang tamune. Nggih. Ana Mbak Excel mau kae. Nggih. Iki tangi yo kene Mbak Excel. Tangi yo. Ayo. Perkenakan. Rambut iso umping. Apa nih? Ini separuh. Ya asik. Aku nek Excel tangi aku malah tambah isin. Lah kok iso? Dhuwur kene. Ayo. Iki termasuk Mbak ojo aku. Asik. Rada mundur. Ayo nek kelewatan Indes. Alah. Komet tak idone ah. Aja ngono to. Sithik. Ayo Mbak Excel, heeh, kata-kata buat masyarakat Yogyakarta. Lanugi kalih ulang tahun. Kalih ulang tahun Didek, kalih jadilane putra bareng budaya. Dicawak. Bayare dicawak. Orang ini teman-teman durung madang aku. Luwe. Aku nek biar aku rong 50 tak antemi. Lah kok iso?
Ya jenenge menungso ki nek lupute to, Des. Luput. Heeh. Ayo, dinai mie. Heeh. Mie sapa? Mie Mas De. Kadaluwarsa ngono aku. Baik, yang satu ini dengan Mbak Excel silahkan satu tumpang-tumpang berikutnya. Ngomong oh, iki ki ora usah digowo-gowo, sing galon dhewe kok ya. Jiko galon gantane. Ayo. Ngomong. Ngomong. Ayo ngomong oh, salam sik. Ngomong. Iki tak uduk wong liya antemi. Ayo Mbak Excel, ngomong oh. Ngomong. Selak giatel, selal. Ih, nyep awakku, diampun. Lek jembong. 100 nah iki ra wis. Tahan aku tekanku. Iya ngomong Mbak, ayo. Halo. Ayo lagi halo. Ayo, ndak ngomong. Kowe ki ra payu kek, sing payu kene. Ayo ngomong Mbak. Halo. Good ngit ngono. Good nih. Good ngit, nek bengi lak ngit. Nget lek. Good nget ngono. Dang ayo. Kok iso ndredeg? Kowe cedak wong mrongo sing ndredeg. Apa menak? Kowe soleh 5.000. Aku urung, Bu. 100. Ngene. Ngomong lek sel. Awakmu karo kumet ngomong. Aku tak luru dhuwit. Aku. Iki ge tombok gatelku tuku kalpanak. Mana? Nggih, sumangga Mbak Excel. Disapa sedulur-sedulur dari Yogyakarta, sumangga. Oh. Priye? Keringetnya netes. Iki untuk keringet sumur. Des. Kowe mah dadi wong gemblong Dumeh rambutnya gembel. Andes, nyanyi sik ae, nyanyi sik. Aku 5.000 tok DP sapa? Kowe kualat. Kepiye? Omong apa, Met? Kowe rak dipuk. Kowe selak dredeg asal. Ya seragat nisakno ya. Mas mudhun sal. Ya wis iki ana sing request njaluk lagu Met. Piye, Met? Ora dinyak-nyak duit mripatmu lho. Oh. Piye? Alah, butahe lho. 100. Nah, kuwi mripate ngene. Ya non. Oleh. Iya. Oh, Excel. Aduh, aku ora oleh pisan. Ya alhamdulillah, tak lagokke, Met. Njaluk penyuwanane kae bose iki ora taluhi payah. Iya, kasunyatan. Raga kang kajirat tresno. Dinali-tali ing jiwa kegandrung parasmu ya baik tumpang hadirnya permintaan dari bosnya apa iki karo action joget Faisal ayo kabeh ya sih. Iya, tenang aja guys. Sik. Tak aman kan. Endi tuh? Oh. Action-nya mangewu kan jupuk. Nek 50 gelam. Ya, yo. Manam jupan kono sik. Klontengan sik yo. Ayo. Ayo selak giatul ki lah. Wes. Ayo. Tuh abang-abang tuh. Yakin kok. Ayo, oke. Oh iya. Ayo, sonyong sih. Ya. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa
neng tresno kowe bal lumane wong liya lumai ngapuran anakku yen ninggalke sliramu nanging atiku wis dudu duwekmu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk gantiku mati durung lila kowe ngandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekarana ing ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup lalekno timbang atimu lara perkara satresna ra iso dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa laleni aku sumane wong liya ayo kasunyatane iki lho Dek putra para budaya Indonesia Wilayo Wasik. Yo. Rewangi Bang oke ya rewangi Yo, paro yo. ya aku deh ora gampang nopo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nopo kasunyatane tresno kowe sumane wong liya Apa iki kasunyatan sing bebasane kembang megalana ing ati nanging kudu aku sing duweni wis cukup laleno timbang atimu lara perkara satresna ra iso dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nilake aku sumane wong liya DJ Sumo. ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing nampa basane kembang megalana ing ati nanging kudu aku sing duweni wis cukup laleno
Pun, heeh, awak dhewe wis dikodo wis. Heeh, nggih nyuwun Pak. Iya. Nggih, nyuwun pangapunten. Karang ya wektune iki mepet. Awak dhewe wis dikodo ya wis. Alhamdulillah wis gatel-gatel wis ilang. Heeh, nggih nyuwun pangapunten bilih wau atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Lan ugi kelakuane kula sing kethek nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga